prajurit. Ayo munggah untuk Meduna kowe Kamando. munggah. Meduna tanding aku Silewarno Kamando. Oh ngono. Silewarno. Tenane aku duwe rasa supiyo karo kowe. Ning jagat Serawungan ora bakal ana wong sing bisa ngalahke aku. Nanging tanggamu rejamu aku nanti bisa mundur ning palagan mergo gara-gara kowe. Saya aku arep mundur nanging ana syarat-syaratane. Mergo aku supiyo karo kowe. Sak tenane kowe sapa? Ya apa ning karepan aku bakal mundur ning karepan. Lantet panggai tamu Kamando. Ya dene Silewarno kuwi mung jeneng sesinggon. Ngomong jeneng samaran. Terus jenengmu sapa, Dak? Antunane aku putra Praeman Soken Pejajaran. Raden banyak rampat sing dadaran. Silewarno. Kepiye Kamando? Kowe aja gampang ngucap, aja gampang nganggo jeneng Silih. Banyak ngampar. Saiki aku takon karo kowe, yen pancen jenengmu banyak ngampar. Banyak ngampar iki putrane Pejajaran. Kuwi ramamu utawa wong tuamu jenenge sapa? Kamando kok mesti wae aku mangerteni wong tuaku. Rama Prabu Siliwangi pengalaman ana ing kraton Pejajaran. Bener. Pancen jenenge Siliwangi. Ning sing iki aku bakal takon karo kowe. Putrane Pejajaran ana pira? Sapa wae? Yen pancen kepengin mangerteni putra ing Pejajaran, mangerti Kamando. Putra Pejajaran ana papat cacahe. Yen ana papat coba. Sapa wae? Sepisan Kangmas banyak kotrok. Jangkep angka loro ya aku banyak nampak. Putra sing kaping telu Dimas Raden banyak dapur. Sing pungkasan Retno Pamungkas iki putri Pejajaran. Wah, yen ngono kowe kadangku ya. Sing papan kene aku medhake putra pengayoman ing Pejajaran. Saknalika kowe kandha yen tak kadang wakadang apa sing karepku. Saiki aku tak blokone pengarepmu. Tenane jeneng Kamandaka kuwi mung jeneng sesimpel. Mergo aku kedanan kawan bungsu Ciptarasa. Sak tenane aku banyak kota. Perlu Kangmas Kangmas banyak kok. Saipun kata wis tak gawan kali ini mergo Menika leres. penadianane aku bakal cacat selawasi. Loya besok yen ana ing Pejajaran. Lain saya kanthi Rama sing dadi ratu ora aku nanging kudune kowe. Saiki aku tak takon karo kowe. Nganti kowe nyamur laku nganggo jeneng Siliwangi kesek priye? Pundi dawuh pangandikanipun Rama Prabu Siliwangi. Sampun dangu panjenengan nilaraken praja Pejajaran. Kula kautus kaliyan Rama Prabu ingkang supados ngaturi Kangmas banyak totra kondur wonten ing praja Pejajaran. Dan ngono Rama dalah iku mangsa kaangkat. Menika leres Kangmas banyak totra. Kiai banyak amal. Nganti pungkakan nganggo jeneng Kamandaka mergo pengen ketemu kawan bungsu Ciptarasa. Lakon iso ketemu ning durung bisa dadi garwa. Nanging aku tur mangsa kanan karo Rama gawe. Mula saiki ayo bareng-bareng bayo ning Pejajaran. Monggo Kangmas. Alaman sampun paripurna. Wassalamualaikum.